Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu 'ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu 'ala sayyidina Muhammadin bin 'Abdillah. Minta ibadi rahmatillah ada jamaah bi'inillah salatan wa salaman dari maili bidawami mulillah Qawlu subhanaka la ilma lana illa ma'alam tanah lima ja'antan alimul hakim amma ba'du. Para alim, para ulama, para jamaah sedaya, kakung saha putri, kang tansah kita mulyakaken. Sadangipun kita ngrasakaken matur menawi mulyaken kita dhateng taun suci dalam syukur kita menawi dalam Allah Subhanahu wa taala. Ingkang kanthi nikmatipun kita sedaya saged ngelami ibadah salat tarawih menika kanthi boten mangi arang-arang sedaya menapa. Kalimatan akhir menikah dari orang yang disarankan di kalimat takmin. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Selamat bersalam ibon Allah. Moga tetap katuh. Kami semua dari tujuan kita Nabi Allah Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kau mulai panjang berdoa kita sekolah kan seorang akan mati pun hingga mati siapa mati pun namun tertinggal miliyama Amin Allah. Sadar ngibul, kita mulai ngawas, monggo sarang-sarang, kita pintu hadiah Fatihah, wa akhir datang sekolah sederek-sederek kita, keluarga kita, yang saat mudah, saat menikah, tak senang dan gerak lantai yang sakit, kita akhir ibadah sholat traweh, kita ibadah siap mugi-mugi, untuk yang berpanggian yang kan ajeng, sakit dari akan datang kita sekolah, dari sarang-sarang ibadah sholat traweh, tapi saat siang sarang-sarang ingkang tasigra paringi ninggal sehat ingkang dene kebidak manaipun dan dipuran paringi hidayah dari Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shirotol ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Para rawu pirang-pirang sampun dayanipun kados sampun sawetawis sanggenipun kita tindakaken sareng-sareng ibadah salat tarawih. Iki janjane boyoke do pegel napa dereng? Dereng. Wonten sing pegel terus ngesuk mboten tindak. Nek sholat tambah sholatnya tambah kata kok anggau toku gue buniku sukune buniku astone buniku tambah mumet niku perlu sowan barawati sing sepindah biasane mergo panci onten kecetit utawi nomor kali sholatnya gerakane leres ning boten sesuai tuntunan leres ning boten sesuai tuntunan itu ya contoh contoh kadang misalnya rukuk niku nek wong saniki iku ora pati kaya wong biyen ora tau dolan nek wong saniki pun do mendem piknik angan piknik salate teng jaba-jaba cok sumerep cok preso wong sholat nalika ruku wonten sing dicekeli garis iki nanti besok nggih ana sing dicekeli dhuwure ana sing dicekeli pupune sing sah sing di sah kabeh ning nek sesuai tuntunan niku sing dicepeng gawe dhuwure lah tumpuane napa tumpuane awak niku tenggen asta selajeng tenggen dengkul dadi dengkule rada manteng ngono lho. Dadi cara wong olahraga niku kaya sing selonjor terus sirahe disalangi wong dengkul. Olahraga niku. Nah, nek ngagem tuntunan teras malih anggenipun medhak saking waune jumeneng terus ajeng sujud. Niku nek sing medhak astone riyin niku salate ra betah
tengangkeng itu orang betah suwi biasanya utawa bar sholat ambil terawih yang bari pegelah ini nek dengkule riyek insya Allah mboten jadi sing medak dengkule riyek bar dengkule mendugi yang sajadah salajeng astone pas minggah disami pas minggah astone diangkat riyek biasanya kan astone terus sing kiwa diselengke kupu sing kiwa terus sing tengen nyagah munggah ngeten. Ning nek kok dengkule riyen sing dangkal terus astane keri enggal boyoken jenengan. itu nek mergo salat niku wong kabeh tuntunane Kanjeng Nabi niku alamiah ben tanpa efek samping. Niku nek tuntunane Kanjeng Nabi sedoyo saking sisi sinau, sisi sholat, sisi kesehatan, sisi dahar, sak panunggalane. Ning nek teori-teori selain daripada Kanjeng Nabi niku kadang onten efek sampinge. Contoh teori dokter, madang iki sing higienis nganggo sendok. Ning setelah diteliti yo sehat nganggo tangan timbang sendok. Kowe nek sak umpama nang omah nyeduk jangan nganggo tangan diseneni wong tuwa mboten. Ojo dublek-ublek ndak cepet jayu. Alias nek kok jangan kok kenging asto pancen wis kenang bakteri dadi cepet jayu. Ning nek mboten kenang asto mboten kenging bakteri jayu be rada suwi. Lah nek lidahan nganggo asto berarti nang jero le giling niku ya cepet wong wis dibantu bakteri sing dateng asto niku ini nganggo sendok ya higienis ning akhire le giling rada suwi gandeng le giling niku rada suwi mula cara mesine niku le giling kerja rada abot cara motor mobil niku kan wonten garansi mesin 3 tahun misalkan lha wis garansine 3 tahun ya nek lakune nang kutho dalane rata. Lah nek nang Dieng, nang Kali Gesing, nang Turus, ora nganti 3 taun ya ganti rak, ganti rantai. Lan sak manunggalane ngoten. Alias biniru karo sunai Kanjeng Nabi niku nggih sehat terus. Niku nek sing babagan dugi nggih kesehatane badan. Terus pun wong sawangsul traweh niku nek kon milih traweh cepet sedeng napa suwe rata-rata nek ora sedeng ya cepet ora mau milih sing suwe rata-rata padahal nek kok seneng karo Gusti Allah kabare ini kan pun do preso sholat niku minongko kawula kita sebagai kawula sebagai hamba niku sowan wonten ngarsanipun Gusti lah kira-kira jenengan jamane nom lah kelas ono jamane nom karo wong sing disenengi adi apel niku pengine cepet napa suwi Mbak Wari yang biar ini apel cepet pas suwi pengen ini Mbak nek seneng temenan mesti ini pengen ini suwi niku mergone seneng koro-koro guna nangarpe di wongku jaman biar itu apel gua gak ngerti ini sing nom-nom mau arep diwarna yang apel malah dora ketoro nah mula sowan karo Gusti Allah niku nek sampun sagep ngerasa bahwa kita bener-bener ngerasa ngadep karo Gusti Allah niku suwi ya betah nek wong karang kayane iki biasa wae dadi kaya ora sowan dadi ora dinikmati dadi ndak cepet-cepet rampung nek ya lumayan lumayan nih sih nomor jenenge ngersana ake tidak ake jauhi Gusti Allah lumayan. Nah, yo sholat nek pengin nonton kisane khusyuk paling ora weruh gambar
salate kok ngadep karo Gusti Allah ya minimal nang arepe selai lafal Allah. Lah terus berarti salate karo melek. Ya nek iso karo merem tapi. Nah, boso karo merem, kula langsung niku subuhe langsung praktek salate karo merem. Ya rada kepenak ya. Tekan rukuk bar rukuk iktidal ilang maning. Lah boso kula tak bayangke kan wonten tak bayangke lafal Allah kados teni ngil niki, tak bayangke lafal Allah. Kuwi ukurane semono berarti regane semene kok nek tambah gedhe meneh regane piro yo? Kuwi nek siji, lah nek papat, kula kok batine piro kan wonten ning ngitung. Boso kula sowan karo pancen uji, sing leres pripun? Sing pas niku nulis. Jadi kalau sholat nek mboten saged ngangen-angen wacane Al-Fatihah ya Fatihah. Niku minimal gawe lafal Allah. Nek le gawe lafal nang angen-angen niku nganggo bolah. Nang ngarep kene ye dangen-angen ana lafal Allah nek sira sing gawe kuwi nganggo bolah. Alif lam lam ha. Makin nempon temrini nganggo bolah genah muni lafal Allah. Lebokin nang ati ditonton rene iki. Tek. Jajal. Paling ati tekan kene iki. Wong kan nang bola buyar maning nek kowe kadang iso tekan. Lah niku kula sowan kangge ujug rek kenapa? Lek yo digani wonten iki jajal niku wonten niku. Niku dados ben anggenipun kita salat niku saged merasakan manisnya iman. Ini orang kadang harus gambar kilafal Allah ya angel. Wong sing iso gambar kilafal Allah niku atine. Lah kula wingi matur, atine wis kandung reget. Sing napa? Cara mripat niku pun kandung reget siji loro telu. Akhire ya sing didelok pertama ya reget niku. Wong karang sing rada cedhek niku sawahe begitu Allahu Akbar takbir yo kelingane sawah. Karena sing cedek sawah, sing nang ati niku sawah. Lan sapa nunggalane? Wis monggo njenengan. Piye diduwe angen-angen ngene, duwe angen-angen ngene, duwe angen-angen liyane. Niku sing paling cedek biasane metu. Ning nek niku saged resi, los. Bisa gawe lafal Allah. Mangke nek iso ngonten niku, mula mangke salate iso suwi. Cara berjanjian niku, maka Rasulullah alaihi wasallam yutimu sholata wayak suruhu tobal jumu'ayah. Jadi Kanjeng Nabi niku le sembahyang karo khutbah suwi le sembahyang. Enak lone kan ora suwi khutbah apa suwi sembahyang. Nah, ngaten niku. Wong niku sekedhi mugi wonten manfaatipun khususipun dhateng kula pribadi umum dhateng kita sedaya. Kadang kelepatan yang ini pun kita matur nang ing pamenten kita mung kasih Allahu mafi ila qawmi tariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.